Kerto nyono. Biyen iki isih ana, saiki isih ana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora Mas. Wis ah kuwi lagune Kerto Aku nyono. ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Ada. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso gitar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yang ke aku ne? Imduru juni janitan nuntrate Amike dintu buhomorihe Ay kentire Kok tekan kentire barang ki piye? Larang. Iya. Tapi ini rano gembote. Dadine ra iso. Kok iso ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut deh ye. Kerto nyono. Biyen iki isih ana, saiki isih ana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora Mas. Wis ah kuwi lagune Kerto nyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Ada. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso gitar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yang ke aku ne? Imduru juni janitan nuntrate Amike dintu buhomorihe Ay kentire Kok tekan kentire barang ki piye? Oh Mas Andi ana gentire ya. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ning basane ora kentire kok ya. Lah apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk anu lho. Dagelan cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau bar nyanyi India. India. Iya. Nek Indonesia sing tok senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso, Mas? Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho Mas. Oh iya. Ya ta sa. Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki Pak? Misale kowe nlantuke lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? Pada semut merah Luar biasa. Cerdas pancen. yang merayap di dinding. Berbaris. Ah, merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak iki nek semut. Oh, ngrumut Mas. Nek semut. Yang menggerumut di duh ya elek ya Mas. Elek. Kok jegane rapal dene apa-apa. Kau menatap curiga. Iya. Waduh. Seakan Penuh. Wes ke badurung to? nek mangsul iki getek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung jumbang. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Oh iya. Iya. Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku kampet nguyoh iki ne. Oh iya. Kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyoh kok anjan. Biar tok tatur Pak. Ya pega ngene, ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Iya. Yen iki wau nek sing niki nyuwune
kene gubuk asmara nek sing batik. Podang Tapi kuning ya podang kuning nggih pirang-pirang. wonten. Nggih, napa podang wae, kuning. Sak. Nggih, siap. Heeh. Ki engko isih ana tatin ku isih pisan kes ki. Pisan neh, Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya, engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ora plupuk ngono lho. Blubuk ki napa? Aku mau Blubuk. lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas-jelas ke ngomongi ya tak jelas-jelas ke iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh, bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyore mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh Teraimu. mong peksi Neno. agawe talining prangta ki maksudnya apa? Maksudnya anu mendekati. Oh, tak kira dari beksine. Enggak mau cinta kok. Peksine. Oh, iya. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis dilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak ati Neno. wis minggon kula golek isi podang kuning iba bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to, Mas. Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo. Ono ora iki? Ora ono. Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Ombo. tombo Ya, mangga. nggih Esuk awan ning omah. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran golek sing tak sayang mobeng diterangku golek ora krasa esuk awan wengi
Piye? Arampo mah kekejek. Ayo pambegane ya ngono kuwi, sipate sinden dhewe-dhewe iki werna-werna. Ya, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Tati karo Mbak Ayu jumeneng meneh. Ya. Loro. Ngaturake rujak jeruk iki Bapak karo Ibu Tumiyono isih kepareng mirsani streaming. Oh iya. Iya ya Mak, iya. Ini loro kabeh.